Jadi siapapun yang ingin kembali ke benar, ya harus berjalan ke jalan benar. Larpin dineh, ayo. Jadi segini dengan adanya enek agomo, kuijani jani kan kang nuntun bener tuli. enek agomo kangen nuntun salah. Tapi kenyataannya kan tidak begitu. ontone sampe enek agama sik nyalahne gayane Gusti Allah. Terus enek agama si tukaran karo kancane dhewe. Lho, iki nyoto enggak iki? Nyoto, Bang. Lah ya padahal agama kuwi mau kangge mbangun menungso sing sauti tujuane kuwi mau bener kuwi mau. Kan ngono kan? Nggih. Lah ya kenyataane. Saiki aja kok seji agama ya, Le. unggala gomoglo sing tak rungokne nang tipi tipi antep tapi ngantos sak ni iki niku mboten enten kok badoh sing sing wantun niku Uh, pripun wajahmu. Ya saiki ngene lek Mbahno. Lah lek sakandene Mbahno ki dianggap penesak agama, ya silahkan ya lek. Like. Sampai <tuh> nang pengadilan monggo. Mbahno kan cuma meluruskan, bukan kok kepintar-pinter tidak. Ngono lho. Sing tau gemit panggah tatanane Jawa. Lek wong Jawa Nur Muhammad lek duwe. Lik Nabi Muhammad orang duwe. Nur Muhammad gadah begitu. Heeh, oh, oh, Nur Muhammad. I kudu dilurusne lho ya. De, Nur Muhammad iki lek kepercayaane wong Jawa sing nguripi menungsa sak lumae bumi kureping langit jenenge Nur Muhammad. Wis. Lek ora ana sing ora trima kongkon rene le. Lere aku yo ora nyalane arep tak omongi. Monggo saling mengisi. Iki gak keneh didoli pinter-pinteran ya Le. Mbahno cuma meluruskan babagan tatanan Jawa. Setuju mbah iki, Mbah. Jadi enek sing diarani Imam Madi. Okay. Terus Gusti Amat Nur Muhammad. Wing hmm. menjadi satu. Terengene rogone menungso, hmm, rogone menungso. Iman iman mati iki ya sing menungso iki mau. Ya. Iman mati niku wujud, Mbah. Ya ora to? Mboten oh, oh, samun. Oh, gini, gini. Letaknya di diri kita masing-masing. Lek bodho gelem ngak ngakoni orang goleki lho ya. Ngakoni. Mulai telu-telune ngatunggal ki wis tanpa wangenan, cedhok tanpa singgolan. Nganti sono rono-rono kuwi mau kan tuntunane termasuk Imam Hadi. Nah, terus nuju kebenaran karo salah ki tuntunane termasuk gusti Ahmad. Nono lho nur Muhammad ki mau gusti amat ki mau sebagai rogone terus Imam imamati sebagai sukmone kan ngono kan. Lahi hmm. raga sukmo uripi. Paham mbah Kusani gimana? Hmm. Berarti mamati niku sosok mbanu nggih. Ora, ya nah, enek sing, okay. sing sosok ya silakan ya. Terus niku mbanu nek kados dajal niku pripun mbanu? dajal niku benjing nek sampun hari akhir nggih, hari hmm. kiamat niku kan medal ya yeah. e, butuh enten saged materi dajal ke cubo nabi Isa nah is niku pripun mbah penjabarane mbahno eh, pesandare ulangane mbahno gak kuwi lek lek wong jowo ora duwe dajal nggarai kan sing God, tak anut sing tak pelajari Jawa ya le mungkin dajal ki ajaranane arab ngono loh nek tenggere jowo napa mbah mboten wonten ki ya ora enak mangkane winginane mbahno kan ya mbok tekoni tentang siksa kubur ya Ya lek wong Jawa ora duwe perkara Arab. Duwe siksa kubur, percaya karo dina kiamat. Ya monggo, tapi Mbahno ya ora nih, Tapi lek wong Jawa ora duwe siksa kubur, kenapa? Tujuane teko Titiwanci Bali, dadine gak liwat siksa siksa kubur ngono lho Le. Lha sing dikubur iku jelas ya rogone. Mangane nah, wong Jajah. Jawa Bali tapi ninggale ninggal raga. Jenenge ninggal ya. Ninggal raga matine mati rasa. Roh langgeng tan kenaning. Wah, diarani roh ya kenek, dat ya kenek. Tergantung sing ngarani. Mbah, ten <coughs> ngene Jawa niku kan e, tiang niku tiyang niku kan langgeng, banget. Iya, yeah. dadi butuh enten kematian kan. Mm Heeh. -hmm. sakit terlahir kembali reinkarnasi ngerti ya. Yeah. ya yeah. ada ngonten sing ngeten bang e, uh, akan kembali kepadanya orang meninggal niku nanti akan kembali kepadanya maksudnya dipun Mbak niku Mbak yeah, ya saiki ngene lire kepadanya ku ngono ya sing diarani yes pokoke nendang kok terima nang okay. tuhane ngono ya ya okay. yeah, sekarang ujian di sini kalau ujian iki me terus mengikuti pelajarannya Tuhan ya kembali ke Tuhan tadi. Padahal ajaran Tuhan ini sak dunyo ini bener ngono ya. Jadi siapapun sing bener ya kembali ke bener ngono ae. Ya wis saiki tak simpulne berarti ini gak sah wange Tuhan ini bisa dikatakan benar, ngono ya. Okay. Bahkan Tuhan, Sang Yang Widi, Allah, satu-satunya benar. benar. Jadi ya. siapa uh, maha benar benar Jadi siapapun yang ingin kembali ke benar, ya harus berjalan ke jalan benar. larpin dineh. ayo. Jadi segini dengan adanya enek agomo, kuih jani kan kangen nuntun bener, loh. Masa enek agomo kangen nuntun salah. Tapi kenyataannya kan ndak begitu. Contoh nih, sampai enek agomo si nyalahne gayane gaya nih Kustiala. Terus enek agomo sik tukaran karo kancah nih Dewi. Loh, ini nyotong enggak? Nyotong. Lah ya, padahal agomo kui mau, kan gimbangun menungso sing sauti, tujuane nih kui mau bener kui mau. Kan ngono kan? Lah ya, kenyataan nih. Saiki aja kok seji agama ya Tunggal agama ku lho sing tak rungokne nang tipi-tipi anteman. Gelut, Mbah. Lah, sing dibela agama karo Gusti Allah ngono ya. kan iku. <coughs> <coughs> Mangane ndek nane ganti wong pirang-pirang. Ya yes, yes. wis ngono Le, ya wis. Dongaknoe Mbah No sing ora trima suarane Mbah No sing kurang ajar iki kan ngono dianggap kurang ajar silakan yo, ya. mbah no siap le ini diadili no siap jan 100% siap jadi le, masalah mbah no diadili maju tak gentar le aku tapi aku membela yang benar ya ini ya le saya iki le saandene no diadili ya mbah no maling ya yo ora ngerampok Orang berjinah, ora kapitunaning liyan kan ya. Ya pemaparane Mbahno ya ayo wong Jawa padha bangkit ajarane iki kan ngono kan. Lha lek sak dene diadili ya aku arep teko sik le sing arepe ngadili Mbahno kuwi mamu. tak tekoni lek awe ngadili Mbahno tak tekoni dhisik. Tak tekoni kuwi wong Jawa wong Arab ngono. Pinge. Yeah. Boleh Mbahno wanine ora nyalai aturaning negara ya Le. Jane Mbahno iki ingin mem membantu negara, Membangun manusia sing sautuhe ngangge tatanan ta ajaran Jawa iki. Kan ngono lho Le, asline iki mau. Lah wong Jawa kan jelas dasare ya percaya diri wedya nang awake dhewe aja nyalahne. Lek salah akon nono salahmu dhewe, lek bener benermu dhewe kan ngono ae ya. Yang penting nggak juga kapitunan yang lain. apa tuh, -tuh> lembahnya suaranya <tuh -tuh> <Undak> <tuh -tuh> kok bengok-bengok ya? ngimbangi suaranya sing bengok-bengok nggak ngekai. Itu loh, jadi ini. Jadi ini band satu-satu, itu. Kadang-kadang buatan Mbah. Jadi nggak lurus. Iya, maksudnya itu. Nggak menyalahkan kok kan agama kan tujuannya kan untuk uh, ya menyatukan, menyatukan umat ya. kebenaran kan seperti itu. Ya baru. tujuannya kan itu. Ya eh, tujuannya kan menuju ke yang maha benar kan. wonten nah, istilah malih mbak sing dinamakan wahyu. Uh, wahyu niku opo Terus pripun memastikan bahwa semua wahyu yang kita terima itu adalah asli dari Allah oh, Tuhan. Wahyu ini kan ya gaib ya le. Okay. Jadi ini siapapun bisa mendapat wahyu. Hmm. Jadi ini wahyu ini menggoku yora ya goblok wahyu ini. Jadi kalau kita ingin mendapatkan wahyu, dan ini wadah ini wadahnya kuduresi. Makanya, mbah Buyut Mbah Buyut kae kan ya ngomongi lek kurang ana dahar lawan sare. Yeah. Saiki sing tak nggih like, Sama lek ngomongi tentang Wahyu nang kuwayangane sing lebih cetha ya. Nggih nggih. Lah kuwayangan antarané Pandhawa karo Ngastina yeah, yeah. ya. Lek lek golek Wahyu kan tapa na nang alas. Yeah. Ora di, direwangi ora dahar ora sare ngomong-nggak gua, yes, khususnya gak alas orang-orang kota, ya. ini ya, lalu nyatanya kan, dengan adanya tulus ikhlasi, lahir batine ingin mendawat paus, wahyu kan penyuncian diri, diri melek, nganti orang dahar, orang sari, lirik resik ya, nah terus, wahyu ini ngolek ada yuk, ada sing resik lek Wahyu kuwi mau Wahyu kuwi gak goblok. Berarti intine nembalo sedulur tiyang niku saged kedunungan Wahyu Bisa pinter. Pinter nggih. Hooh, dadi gak bedakne aku kowe wis duwe Wahyu lho. aku kowe menungso sak donya kuwi mau sing kene diarani Gusti. Bagus sing ati kuwi Wahyu lho. Gusti ki dijak ngapusi ya ora iki tak logikane. Nggih. Contone, enek wong kelangan pitik ya. Nggih. Padal pitikmu sing nyekel Mbahno. Lah terus pura-pura ya -pura. Mbahno ya ngengkel, ya sapa ya sapa ya. Tapi sing diarani Gusti ki mesti muni jane sing nyekel aku. Semua manusia punya itu. Ya kuwi sing diarani wahyu wis. diarani wahyu kesucian ya itu, gak gelem jane wong tumindak arepe salah ki kene wis jane ngono salah wis ngaku jane cuma tidak mau mengakui mbak lah tidak mau mengakui dan di samping itu tidak mau merasakan okay. betah ya gue mau ragil mengakoni makanya lek like besoro aku langgeng aku nono oh jadi gulei kenyataannya wong jenggelek ini kenapa mah masih ada suara kepingin manunggali kawulo gusti wih wong bintu <coughs> kepinteran Sundulangit langit pinteri <coughs> Dewi dengan ini kan tak jelas nih ya mulai dat terus nganti sifat nganti enam bulan afengal kan wis manunggal ya enek rogoni enek sukmoni ya, sukmo, ya wis urip lah terus nganti titi wanci lahir brol rogo sukmo alah wujud aku kowe gitu jadi nenek yang nganti Allah wujud kan proses. Okay. Anu ini loh. Lek zaman Adam bawa gak daya cipta. Kan jelas tuh Adam Mahadewa kan daya cipta ya. Makanya nganti Ganesha, Kartike, Farwati bukan lahir lah itu li. Jadi belum ada bangunan jenenge Kailas. Lah ciptaannya Mahadewa, Ulo, Tikus, Uler kan liyo liyane kan akeh hmm. gajah barang hmm. kaya senek kaya mbah hmm. miturut jenengan kados adam niku wujud nopo sana apa adam bisa dikatakan suwung makanya adam ini suwung gawa okay. kiyono hmm. ya tak jelasnya ya adam bawa melebu metui loh ono hmm. ya Dio. tapi wujud enggak Buten. lah ya makanya tidak bisa dipandang tidak Bisa dipegang Dan tidak bisa diraba Tapi orang-orang apa dong Ngakoni Makanya Mbahno jelas ya Melebuni Adam bentuknya ho Adam kata suwung ho-ho Belum tentu wujud Makanya Nanti ndek-ndek kan tak Jelas nih Lek wong Jawa nemokne sing diarani Suwung sejati nih ngono tan po hambedani tan kena kinaya ngapa Jelas toh? So? Nggih jelas. Lah suwung sejati ana ya sing mlebu metu iki ya kuwi sing diarani Gusti Allah. Gusti Allah ki suwung sejati nang ana. Mangkane aku kuwi kon ngakoni sing ana tapi ora ana. Krono apa Allah wujud ki asale teko ora ana terus ana bali ora ana. Wilek Allah wujud, lek sing Allah hakiki nebak Jaka langgeng tan kenane ngowah.